Halo bolo, iki ceritane aku awan mau ki neng alas. Dadi iki neng alas sing dalane sempit wingi kae lho bolo. Jenenge iki ngalas dulu. Lagi rame dong gaplek. Mumpung cuacane iki panas, gek kae tonggo-tonggoku yo dong gaplek do merati telo. Lah neng alas ki angine buanter tenan bolo, soale saiki kan lagi musim ketiga, jadi angin iki yo banter ngene iki. Tapi malah kepenak kalau hawane iki ora sumuk, jadi arepa cuacane panas ki ra krasa sumuk bolo, enek iki malah adem. Nek nggonmu piye bolo, daerahmu wis do mangkat gaplek apa urung? Lah iki sing arep dadi bahan tiwul ki ya didhewekke, le merat ki sing resik nganti putih ngono kae. Lah sing didol ki sing merat ya biasa wae, sing penting ilang kulite njaba. Lah aku wingi ki menyang pasar to bolo, aku ki tuku alat iki jenenge peret sing ngonceki telo kuwi. Dadi iki perete iki isih anyar, isih landhep, yo kepenak banget dinggo. Yo nek apa-apa ki pancen penak bolo nek isih anyar. Iya apa ora? Alhamdulillah suwene gaplek ki yo ora udan bolo, dadi gaplek iki ora do jamur, gek iso putih-putih apik ngene iki. Lah semenjak enek alat kaya ngene iki dadi cepet banget bolo nek ngonceki telo, ra kaya mbiyen gek kur dionceki nganggo lading ngono kuwi. Lah kuwi stoke sing urung direnteli ya isih akeh, gek iki kayane ora arek rampung dina iki bolo, soale wis kecandak sore. Lah iki mumpung isih panas, simbokku ya madai sing arek dipepe bolo sing urung garing ngono kuwi, soalnya aku ngonceki mau kur tak umbuk-umbukke neng ngarepan kono kuwi, gek arep dipindahi neng nggon panasan. Gek kae bapak ya isih mempeng arep njabeli telo. Sedurunge dijabel ki wite dipecoki dhisik. Lah nek ana sing ngonceki, ana sing mepe, ngene iki dadi cepet gaweane bolo. Lah kae mbokku ya wis arep mepeni meneh, kae tombloke wis kebek, digawa ning tengahan sing panase pol. Biasane nek panase apik ngene iki ya 3 dina tekane 4 dina ngono wis garing. Lah contone iki sing oncekan lagi 4 dina ki ya wis garing bolo, gek wis diwadahi mbagor neng Pak Bojo iki siap didol. Mengko ki arep diusungi neng dalan kono bolo, dadi ki dilangsir men ora kabutan. Lah umbukan kono mau ki dadi 2 bagor, gek iki isih punjulane ki ora katut kegawa soale bagor iki wis kebak. Lah iki siap diusungi nang dalan kono bolo, nek nggawa mulih ki men cerak, ora ngungsungi saka ngoro-oro. Soale nek saka ngoro-oro tekane dalan kono kae ki ya lumayan adoh bolo. Dadi le ngusung ya gur mboko sak bagor ngono kuwi. Lah iki mau ceritane ki ya wis sore, gek aku ki ya wis arep melu bali bolo. Iki aku mlaku karo Pak Bojo ya nanjak ngene iki dalane iki ya wis tetep disyukuri. Nek aku ora kuat nggendong bolo nek nanjak ngene iki, pokoke aku pasrah Pak suami wae. Mungkin ngono sik video dina iki bolo, dilanjut sesuk meneh.